penting kok rokok ilegal kowe apa roh ciri-ciri nih? Ciri-ciri nih pita asli, pita bukai asli. Sing ilegal kalau legal kowe ngomong rokok dok. Loh, iya rokok dok tuh sel. Aduh kamu itu, kowe yang oke lah. Awake dhewe tuku rokok khusus sing aja nganti sing ilegal. Tuku rokok sing legal. Duwe bojo bareng aja nganti ilegal. Ono to, Jul? Iya no. Lah lah umpamane ciri-cirine? Ciri-cirine? Rokok ilegal ki piye? Rokok ilegal. Ciri-cirine? Ya ora duwe pita cukai palsu. Terus? Ora nek pita cukaine. Terus? Ora nek ijine. Ijine ora nek tanda tangane pemerintah. Bojo ilegal iki ya nek ciri-cirine. Ciri-cirine piye? Ciri-cirine bojo ilegal. Bojone kanca. Ora. Bojone tangga kuwi ora oleh. Sing paling penting PRL apa? Urel. Iya. Mas Dela digawe anu